iso. Lah iso watu-watu kok. Iki ora watu. Iki lemah. Kowe jarene kan penyakit asam urat to. Heeh. Iku bakso urat nyuk. Tak kira bakso asam urat Rumah satu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Teko ing desa Mojo. Simo. Oh, Gajah Demak Bintoro kene. Sing daleme Pak sapa? Pak Lanang. Ibu. Wedok. Iki mau lho rawat ning daleme Pak sapa? Ayo Pak Lanang. Ibu. Wedok. Anak-anak. Ya wedok ya lanang. Wong yo wedok yo lanang. Jenenge iki lho sapa? Apa mbok wae iki? Dikai ora-oraan. Nah. Teng daleme Bapak Ahmad Saidun. Heeh. Anak Ibu Siti Sudarmise. Acarane apa, Bos? Acarane ruwatan dina kelahiran atau weton. Oh, weton. Sing diruwat sapa, Bos? Adik Liviana Serlisa Putri. Oh, Serlisa Putri. Jenengan wangele ra umum. Sa RT, Bos. Kandhane ya. Heeh. Donga didonga, Bos. Didongake. Didongakno kagem keluargane Bapak Ahmad Saidun adalah Ibu Siti Sudarmi. Sudarmi isih, heeh. Bubar. Oh, bubar nanggap. Ngosik ta. Bubar urung dibayar bubar. Dibayar kan bubar. Ayo, bubar nanggap utawa nekakake barungan bagus budaya. Heeh. Pinaringa rejeki ingkang kathah. Halal lan barokah. Syukur-syukur saged celeng-celeng. Kepruki Pak Josi modern lho. Piye kok iso dikepruki lah apa? Wong mbok arani celeng. Ora kepruki kowe. Ngene lho, maju. Maksudku ngene lho, menabung. Oh, saged menabung. Ziarah Mekah lawan Madinah. Oh, duwite turah dige tumbas tanah utawa sawah. Oh, amin Allahumma. Amin. Ya ora bapak karo ibu etok bos sing didongakno. Anake ya barang sing didongakno sing diruwat mau. Mbak Liviana. Oh, Liviana. Jenengane wangele pol. Kandhane ya. Serlisa Putri. Wah, jenengane artis Jakarta. Muga-muga bubar diruwat, pinaringa slamet, wilujeng slamet, rahayu, lir sambikala lan diadohna saka mara bahaya dicedhakno jodhone ngono. Iso ngono. Lho iso kene turu kene teko pondok ra iso. Pondok endi? Umume ke mondok pira? Aku mondok iku ya paling ora petang tahun. Malah petang tahun pira bayare? Lho nek aku gratis, Mas. Alah wong aku semi. Anake wong ra duwe gratis. Oh, kowe anake wong ra duwe, aku mondok iki mondoke seminggu 8 juta kok. Mondok ning ndi kok seminggu 8 juta? Ning kono lho. Ning ndi? Sing omahe tingkat wagih kono lho. Omah susun. Omah gedung sing tingkat-tingkat kono lho. Iku rumah sakit yo. Rumah sakit pada nopo nduk. Wong badhe tuku kok mondok pakanan wak kirek kok mondok. Ih, iku jenengane haram. Mbok pakakno iwak kirik ku maksud memang. Haram yo nak ra ono. Nak ono. Nak ono telap-telep nak kowe. Padakno aku biyen mondok ning Tebu Coklat. Wah, tebu ireng coklat. Ireng wis kobong. Lah iku urung kobong Tebu Coklat. Oh, lunyu cangkeme cah iki. Lah aku mondok ning kono petang tahun. Heeh. Apal Al-Fatihah tok aku. Mbok guyu. Umume takokno wong masyarakat Mojosimo. Mojosimo kene umume mondok petang tahun. Kene masyarakat Mojosimo kene ya nggone wong Islam padha ae, heeh.
Umume wong mondok petang-taun wis katam Al-Qur'an bos gembos. Apik endi? Katam Al-Qur'an mung iso maca tok Heeh. karo Al-Fatihah ngerti artine. Lho berarti kowe ngerti artine? Ngerti. Ngomong Al-Fatihah. artine engko nek wis turu. Dadine ngimpi tak karo tak angen-angen ngono. Wae iku ora ngerti ku artine. Lah aku Al-Fatihah ya apa? Artine ya engko nek payah turu ah. Ngomong kamu. Alhamdulillah wah kagem marga masyarakat Mojosimo kene. Wah sing delok bos. Iya. Wah kepol. Pakai ndi? Wah kayak ngene kok kono lho iku bapak-bapak dene nggone sawah. Oh. Wit gedang tok ngono. Untung bosok ngono kalau iku bapak-bapak. Oh, sing jerabing lah sing kene wargane ibu-ibu karo adik-adik. Oh, Wong nom-nom ning ngarep. nah nom ning ngarep. Oh. Aku heran ibu-ibu Heran piye? kok apik. Apik piye? Mosok kene ana tawon akeh. Kok iso ana tawon e? Kaya bar ngunduh tawon. Ndi? Iku Lah kok iso kaya ngunduh tawon? nggo kene anu Iku ngono kudungan. kudungan. Wong Wah, Islam ya kudungan. aku nduk ingane anakku kudungan tak kon minggat tok. Anakku jilbaban ki lho tak kon mindak. Kowe Pak apa Aduh. le? Wong Yo. nek kudungan kok minggat. Alah, Ben ketok soleha. wes ora. Ketok anak-anak. Wes ora usah. Asli mbok sumpah anakku wingi tak kon minggat Saiki piye, Le, jilbaban. Bu? Anake kudungan kon minggat. Lho anakku lanang kok mbok kon jilbaban. Anak lanang. Masa aku anak wedok e. Oh, sing ngomong anak wedok sapa? Ngene ae. Cripik gedang raja. Sithik didompodo soalé iki Kene wis di- wayahe jame. Niki nek ditutupno dagelan yo ora ana bare. Oh, soalé wis jam 11. Ditutupno menyonyo. Penyanyi menyonyo. Lah iya sing nyanyi lho. Oh, Iki ana bintang matamu barang iki. bintang tamu bos gembos kok bintang matamu are. Ayo binatang tamu. Ora binatang ya nyuk. Sing teko aduh iku lho.